Yo alah Pak RT sampean kok yo gelem mijeti aku. Malah sampean tak sawang kaya melas, mangga tas teko kok semringah saiki kaya sedih nyapa sing dipikir apa? Yo ngene lho Pak RT, aku ki yo wis Piye? anakku ki wis umur sakmono, mikir Umur- anakku kae lho. Umur piro? 30 yo punjul. Oh, alah 30. Wis wayahe rabi, mak iki yo wis urip dhewe sapa sing ngopeni. Alah panjenengan teko jodone. Yo alah. Soale teko jodone pre oleh jodoh. Heeh. Ora. Piye? Kaya ngene lho Pak RT uripe rondo ki. Sampeyan yo ngerti dhewe biasane piye. Lah Jabrik ya wis duwe kerja ning Mahku Maton ngono kok rasa susah-susah. Tapi yo piye pengeluarane kan yo akeh. Kok kaya ngene to Pak RT. Sampeyan kok yo ki mau rene enek apa? Aku mikir anakku kaya ngono wisan wae rabi ora rabi-rabi. Ora jodohe yo kok ngendi, mikir bingung ngantian. Ora usah bingung-bingung. Kowe teko jodone ya teko dhewe. Ngono lho. Lah sikilmu kuwasar kaya nek baut-baut iki apa? Janjo, aku ngene iki mandak enggak sido sedih lho Pak RT. Sampean pinter Ram membuat hatiku bahagia. Heeh. Alah Pak RT. Ini iki lho ndahne yo. Dunia ini seperti milik kita berdua ya Pak RT. Iya, Lah Jabrik iki mau nganu kerja ning Mahku to iki mengke. Lha wis takon budal wis tak omongi to Lah, Pak RT. Wong selak udan deloken to hawane kaya ngene. Ambune kok dia kok pating selenting kaya brambang goreng iki. Minyakmu apa? Bang Baji ya sikilmu nek lincunge. Wah, aduh. Masalah. Sampean kok ya tega-tegane to. Yang RT jijik karo aku. Yo ora. Sepurane ya Dik, karang ya nek lincunge aku mung kaget ora senaja. Baten aku lek jijik karo aku to yang RT. Ora. Ya tak-takmu kok ya suwi men dadi kongkon dadak ning ndi to egrah-egrok. Ya ora apa-apa to yang RT malah suwi kan yo luwih apik. Kita bisa berdua lebih lama. Wah. Susuke isik sakmene. Oh, akeh iki. Wah. Iki saloke disaki ae. Kena nggih golek kacang godhog iki. Hah. Tapi engko alasane apa ya? Karo Pak RT lek ditakoni aku. Duwe alasan aku iki san. Aman lah. Pokoke disaki ae. Ken. Nggih kena nggih dolan dhewe. Assalamualaikum. Pak D. Waalaikumsalam, mlebu tak. Kene. Entuk tak gulane tak. Asal Apa, Pak D. Mbok. Walah iki. Niki gulane, terus niki susuke. Duit 300 karo iki. Nggih, telase mawon 500.000 lho Pak D, Pak D. Beh, Ketok enak entit iki. mboten. Lah wong didamel nge-grab mobil ae. Beh, tuku gula dadak numpak mobil kok kemlinthi menetak tak. Entek piro iki? Iki mengke. Lah sing marahi nggih jenengan lho Pak D, Pak D. Wow, nge-grab mobil munyer-munyer ndi-ndi tutup tokone aku wegel no. Sentuke sakmono kuwi. Lek moh ya tak gone mulih ae no nggih ngecom ning omah enak. Ya wis tak iki meng nganu arep nggawe bantuan kene barang ae. Ya. Matur suwun nggih Pak RT. Iya. Bubuke kalih gulane. Iya iki karo arep ngeterne bantuan 1 juta sampean aja Masalah. Bantuan nggih Pak RT. Iya, 1 juta liyane 200. Alhamdulillah, nggih. Sampean kok sanoke nglali karo aku aja ya. Mboten wis to gampil, Alah gampil. etok sanoke. Mboten saestu. Iya. Sampeyan duwe nomor kula mawon Ora lho. duwe nomorku 0 ganul. Ya wis tak, Di, duwite tak. Ki diwehne tak selek sore.
Masalah alhamdulillah oleh rezeki oke nih yang RT masalah. Matur Mbah nuwun ya yang RT. Kena nggih tumbas make up iki. Oh iya. Ben tambah cantik di depan yang RT pokoknya. Alah. Ya wis Dek Uus iki sarene ya wis sore bengi tak nyuwun pamit ya. Oh iya, heeh yang RT. Wis ngono nang Mas hati-hati ya. Nggih. Nanti call me lagi ya. Iya. Yo yo wis setak yo, mulai tak. Oke, ngatos-ngatos nggih yang. Ya, hati-hati ya. Makasih. Monggo Pak Ansip. Nggih. Alhamdulillah kena gitu tumbas make up. Wah, ya mendung kaya ngene. Wah, jegri meneng dino lho. Aku wis oleh sakmene mbane bocah. Gadunge iki wis garing, malam minggu wae bayaran. Jan aing paham, mambengi iki turu. Nek wis bengi, mau ki yo mancing. Ngono ki mbok yo titik-eding. Kene wis belan-belani kono ora ngerti to modele. Tak jan grik-grik. Ngono wae lho iki. Wis wayangku malam minggu, bayaran iki. Kena nggih. Delok orkes. Yah, mening. Gelem ora cah senani mboke ae wedi ora marung mboke lho cah iki. Apa iki? Awane wis kaya ngene iki lho. Mbak Wulanmu neng ndi to? Mbok ndang golek-goleki anu kono, jegrik. Salah. Wis lak dilek udan. Bayaran, sambut gawe seminggu udah lumayan. Manjing senek jame mak rame lu bayar ya ngongkon-ngongkon ndang budal. Yo sak sire to, juragane ora tau nyeneni. Ya ampet. Dene wis sore iki lho. Lho nek sakmene kae mbok yo ndang gage ngono lho, ku arepmu dhewe. Alah bene yo setu-set kowe. Lah yo malam minggu wae bayaran lho. Iya sing penting ki teko. Yo teko. Juragane ki lho ora patek ngurusi. Lah ngangsane aku awakmu, wis oleh sakmene mbane kok. Walah wis gampang. Minggu ngarep tak ijoli. Mangkleke bocah igrah-igrah ae munggane. Iya yo tak ewangi iki lho. Ya kene. Mungkin Grik. Engko ge baluk bayang gini Mbak Wulan yo. Oh, mesti no. Yo seminggu ra dijaluk yo wis rada anu. Jane kowe ban-ban to. Oh, tenang engko aku tak sing ngomong. Tenan yo. Ben oleh bonus. Udah. Mosok oleh bonus. Yo aku omong lek aku srewegep ngono kan yo. Mangklek wis teko sore kok. Aja banter-banter. Iya. Heeh, kancamu mau empoki. Lho sing penting nyang perkara tandang urane iki kan ketok lek absen. Rumah saku kok ya ngono kuwi kowe iki lek do mongi kancane iki. Pritik edeng. Jadi kowe anu ngesir Bos Wulan. Sopo awakmu sing ngomong ngerti kondi. Jane yo lek kusir iki yo wis suwi tapi yo keadaan aku wong ra duwe kono anake Pak RT. Yo anake juragane dhewe. Wong power bi tak impekne pas aku adus. Pas aku turu kerep lo jane. Tapi yo alah yo mbuh lah nek saumpama jodoh yo piye carane iso dadi bojo
saumpama ora jodoh ya ditengi ae. Wong ndeknane pas adus barang ya tak inceng. Melu ye, engko nginceng pas adus. Lek adus jam 3:15. Wis jam 3:15, engko ngantek jam 4:15. Lho. Sembrono iki. Mangklek yo ero-ero jam-jamane lho. Beh. Kowe ora wedi lek dibleh Pak Rete ngono lho. Jean. Alah. Wis yo, gendang dimarekne. Gek njaluk bayaran Mbak Wulan ka lho. Rasa ngono ae, mikir utang punya utang ngeres kok iki. Ngeres. Jane nyapa to cah loro gemberah ning ngarepan? Jane nyapa to wong loro gemberah tandang gawe? Mbok dimarani nek tandang gawe ket mau ora barbar wong lanang loro tandang gawe grah-groh. Oh iya, Cinta wis tak adani. panjang umur kadung dirasani, Masuk. dirasani muncul. Mbak, madosi kula to, Mbak? Awakmu ki lho nyapa tandang gawe ket mau ora ndang mari. Brebeki wong istirahat. Kena dimarekne ge bali malam Minggu iki. Lah nggih niku lho, Bos, kan nggih malam Minggu to. Terus kula kalih Anton niku badhe nyuwun sangu. Wong kula niku seminggu niku nyang full. Ya paling srewegep dhewe. Ya minimal diapresiasi tambah-tambahi tukang rokok ngono peh. Sampean iki lek gelem nambahi tukang rokok tak koni seman ayu renek tandingane. Gek sregep apa? Wong tandang gawe lho, egrah dadak goleki wae tandang gawe. Aku lek perkara bayaran ora ngerti aku break. Engko nembunge bapakku dhewe. Penggane lho ndak marekno aja mbrebeki wong ae kene iki istirahat tok. Ngene lho Bos, aku iki kan yo neng kene iki yo paling sregep saudarani nyambut gawe dadak ngongkon. Aku ki seman yo roh dhewe. Aku ki lho lautan jam 2:30 ki lho. Lek 4:30 aku yo rong balik. Mangklekmu. Yo dadi ki lek saumpama njaluk bayaran double, njaluk umpama enek bonus-bonus ngono kan yo kena nggih traktir nyayam sampean tadi. Bos, ngapunten. Mie ayam. Biadokan mie ayam ngejak aku lho jangjing. Aku lek mek godhog mie iso sak rantang toh tak pangan dhewe. Aku lek perkara bayaran ngene tekono bapak ora ngurusi aku. Ora sawisan-wisan ngejaki aku dolan awakmu. Wong jangjing ya. Iki wong jenenge usaha mbok menawa gelem tenan tak jak dolan. Kene sik perawan dor. Ingah-ingah omone bapakku pendel uripan ning malahan. Ya nggih hayang wulan, Guys. Mengke kula seman sanjangne bapak. Alah aku ora ngerti lek urusan bayaran kok tekono bapak dhewe. Piye to ki? Walah, goleki omahe Mbak Siti, omonge koncoku ki, aku ki ngenteni koncoku, tapi kayak alamat kok ora jelas. Endi ya omahe? Nek jajal kae tak tekok Mase kae paham ra ya omahe. Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, badhe nderek tanglet daleme Mbak Siti Rokayah niku pundi to? Wah, Siti Rokayah tukang pijet niku nggih? Nggih. Napa Siti Rokayah pundi? Nggih, tukang pijet niku. Kula padosi mubeng-mubeng mboten panggih napa daerah mriki nggih? Niki jenengan ngwidul lurus mrika nggih. Oh, nggih, Nggih, perempatan. Wonten perempatan. Wah, perempatan iki ngeten, wonten perempatan. Nggih. Perempatan jenengan belok nganan. Nggih. Terus niku griyane nomor 3 Oh. Kilian Margi. Oh, Kiran Margi. Niku napa saestu janda to, Mas? Ya lek niku nganu niku
Duka bojone minggat napa teng pundi? Walah, bojone minggat. Nggih. Lah jenengan saking pundi? Kula saking Bang Plesek, Mas. Madosi namine Mbak Siti Rokaya. Kula kan gantosi rencang kula. Terus Mbak Siti niku lek dipadosi mboten ate panggih, ngoten lho. Woh, pancen yo kuwi iki nganu kuwi iki. Bang harian iki akeh enek sing senenan, kemisan, setonan, rebo isuk, rebo awan, rebo sore, rebo bengi, sampai tengah bengi yo enek Dadose sing setiap goleki. minggu niku wonten. Yo panggah enek. Walah mboten ate teng griya to. Yo njajal sampean goleki pokok omahe kuwi perempatan sampean nganan, terus omah nomor 3. Oh, nggih. Nomor 3 nggih. Nggih nomor 3. Niki lho Bu. Nah, niki 3 niku sing niki. Oh, nggih. Nggih, ngoten mawon. Matur suwun sanget Mas nggih. Kula Oh. tak mriku. Nggih, monggo. Mugi dipanggih nggih. Nggih, sugeng tindak Bu. Nggih, matur suwun. Monggo. Nggih. Ditelepon ket mau panggara kenek bapak karo tata iki jane ngoblang nendi to. Wis satok karo jabrik mek nguber duit ta ngene iki lek malam minggu. Kene kira tau ditinggali. Ini karep ngomong renek ra penak. Telepon iket mau panggara kenek. Sopo nendi ngono lho. Penggah berdering tapi ra diangkat. Sopo nendi. Mosok lek mubeng lingkungan sinoblek ra balik-balikan. Waya lek arep lunga ini nggali duit anake. Dadine anak buahe utang ki sing wae sak wayah-wayah. Sing jabrik ya ngono. Atok ra kaya atok, jabrik ra kaya jabrik. Semremet aku suwi-suwi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jane kok ngendi to sampean mau ki, Pak? Digoleki atok karo jabrik lho, butuh duit ket mau. Kok ngendi to sampean mau ki, Pak? Alah keliling kampung ngene ya jenenge RT ya urusane akeh ini iki. Ora, jabrik karo atok mau lho nembung duit jarene arep nggih malam mingguan, ki aku ora mbok cekeli apa-apa. Lah nganu lho piye? Duite sik digotatak nyapor ana jemene dhuwit ning brankas sing kulon kae. Sing kulon kae ya enek, sing etan kae ya enek, tapi sing kulon ae sing duwite rada cilik-cilik ngetan gedhi tok. Wong aku ya ora tau nyuwek dhuwit kae ning kono mang. Lah piye to, Pak? Apa ya aku wani njupuk dhuwit ning brankas dhewe iki. Muni sampean ki ninggali aku rakyatan pira-pira dadine cah-cah sak waya-waya nembung ki enek sing diwehne. Wis to nduk ora apa-apa, rasa susah. Tak ature dhewe perkara bayaran cah-cah ki. Ora usah susah sampean tak urusani dhewe bayaran. Ya nduk ya. Nduk sampean tak samang wis gedhe, mbok ndang gek rabi. Bapak wis lek kepengin momong putu. Aku jek ser dolan-dolan karo kancaku, Pak panggah dikon rabi ya. Ya wis gedhe grudak-gruduk karo bocah-bocahan ya isin wong tuwek iki. Ora, aku lho demen ngalor ngidul ngoblang kok. Tak nduk lek demi wong tuwek ya jemaneni sing nurut. Bapak iki RT. Dadi terpandang ning kene iki ya nek demo aja nyeklak lho karo wong tuwek. Iya, tapi ini aku kan rongser to, Pak. Panggah dipaksa-paksa ae. Ya rung sirne aja kluyuran ae. Ya wis ngene iki srek sore tak adus dhisik. Masak sik. Nduk, sampean saya dimasakne apa? Tewel. Tewel ya, sik kok tak gelekne tewel ya. Sik Bu tak cetek geni sik. Tek geni, nduk ya. Weh, ibu aku nak Belum. dolanan nak Java. Heeh, nduk hati-hati lo ya, aja turut dalan tapi. Heeh. Heeh. Wah iya iki mung dinane Setu lho. Ki wis semayanan karo Bang Mlesek. Ki engko lek mesti mara. Ki yo pas men rarake mung dolanan ning ngarep engko ora iso ndelik iki wisan. Yo alah. Ki ora nyekel dhuwit blas kok ki tak paranane rara tak ajake ndelik Yo ki engko wis kecetukan ngono piye ki engko. Beh ngene ra murut-murut. Asem-asem.
Kayak piye to iki? Ya lah golek silian endi ki engko ya? Dek, sik nyapa, Dek? Nduk kene apa omahe Mbak Siti Rokaya? Sampean opane, Nduk? Anake, nang ndi ibuke? Tak mlebu ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah kae tenan. Teko to bang mlesek. Deh kayak orang nyekel duit tok. Deh, piye iki? Kayak wonge seneng kono. Dek ndi ya iki urung duit marane. Seneng kene sik. Depil ning kene sik. Bu Siti. Bu Siti. Assalamualaikum. Bu Siti. Mriki leres daleme Bu Siti. Kayak Rara kayak emang piye ya? Muga ora didudoi aku ning omah. Omong ora ning omah ngono. Kene wonge ra roh. Wis tak ning kene sik koyo aman iki. Muga ora ora didudoi tenan. Dolanan ning ngarepan pasan nang jan-jan. Kayak ra ndek duit tok. Bene golek silian yo ora oleh kok. Beh, nyapa to, Nduk? Ibu ki ndelik meneng to. Enek bang mresek lho. Sik to. Nduk. Lho jenengan sinten? Kula petugas saking Bank Mlesek. Niki leres Bu Siti. Nggih leres lho, petugasnya gantos to Bu sakniki. Nggih, Bu Siti, kula gantose Mbak Retno. Mbak Retno pindah sakniki gantose kula. Pripun Bu, sakniki wonten to angsurane? Jenengan kok delak-delik pripun to Bu Siti? Delikan kalih yugane napa pripun? Ngapunten lho Bu, lek sakniki dereng wonten kula. ATM kula niki wau nganu kok tasik ketleset napa benjing mawon dengan mriki malih. Kula pendhetne yatrane riyin. Aja semoya-semoya wae to Bu. Kendhekane semoya-semoya winginane diparani koncoku ya semoya. Sok mben tenan lho ya. Mbok didol-dolne pitike akeh ngono. Wis mben tenan lho. Wah iya ndingi aku semayan karo Yayang Uus. Wes langsung OTW iki. Ora lho nganu Pak Iki RT. menggubrat apa sikilmu ki? Masalah. Dikandani wong tuwek aja ngono. Bapak ki RT wong terpandang. Sementing aku ra nyengklak lek. Loh, Dek. Aku yo sik panggah neng kene. Sik panggah. Sik. Jenengan sih.